sumerbak arum gandanya gandanya sasmita jati sasmita mangsiting dema belajar dalam. Nah, ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem, Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali? Besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lu jari Pak kena limbuk lho. Terus bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah bisa aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan gini. Tuh, kamu gini, ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kue enak nan. Oh, jangan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi kok. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak terata semriwi kok, Mas. Astagfirullahaladzim, aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ngurah tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dekne kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar, lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Anggit anak yo anakku, yang tak anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Mosok.
acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku ya duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Polos to? Oh iya. Ora piye-piye urung genah apa ya, Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ade cekakaan ya Mas. Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas Saya wonten Mas. Gamplangan karo iki. Lulu iki eneng orjene. Oh iya. Kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksude karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, Jelasno to, jelas to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, kan feminim, wanita feminim. Oh, gimana sih kamu wanita iki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Oh, apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi? Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina Pantara ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Inggih Bandung. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise ya. Mendah romantise ya. Telek. Weh, iki wangono ngetokne mic. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku urung mapan nih mbok tinggal. Lah iki dipiyekne karepmu. Mike keduwuren Mas. Setel rodok ndek deloken mau mic teko moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Niki mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa raruh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak isi ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sih, gemati. Sida kemati toh. Sida, wis jangan kuat terus. Wis gobios trajari sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean Jaluk suwuk. dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok ya, Cok. Gemati masih bra. Yo emu. Kusuma ayu pucaan atiku. Anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to, Nduk? Lambaranku katresnan suci
Terus sarta tulus janji endah rinangkit sakjroning ati blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Son Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati Keploko lagi bergoyang bersama Kimeo Astagfirullah Ayu pujaan hatiku anteng manis lamun kadulu merati kemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Mas aja blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak rugi hati iki mring Kang Mas sawiji tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur Luar biasa Yondu. Iya mak. itu ongkas Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. apa enek dalang kok tompele sak rai lho Iki ke pas perang bar kepancal wayang. sana dulu yuk ngaju meneng sik Bah, suaramu apik lho Mas. apa ya alem aku kowe alem Suarane apik. Terus sing wis suwe. Heeh niki saka anu wau wonten pamurutan anu Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten Nggih, nggih mbok heeh. bilih kersa. Menyampaikan pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Satya Putya Pangagasing Duranggara Subina malih katur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing riyen sasana nggih. budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Nggih.
Kang Mas Arya Kasuwo. Wedek. Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sing lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan Kok jumeneng. iso buah-buahan iki lho. Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Pomoke ngriki. Kenalan dulu. Nggih, kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Nduk. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu Nggih, enggar. wilujeng dalu, Yen to Om para Yo. kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwalik. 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 Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwalik. Asmane sinten, telatah pundi? Lah, padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Aduh, asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh, budaya. Nah, Niki nggih. mau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. Di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Hati-hati Dan apa? lho. Lah,